Kilo war dari butuh sepeda war. Pira? Kulaan ku 150. 150 iki ora karo kowe ora karo tak lari kulaanku lho. Bane iki lho kok ngene. Lah ben ora ngene mbok kon kota. Kok lucu. Maksude iki lho gembut ranane. Angen iku karek ngambuk-ngimbuki angen wong kurang angen Iki sithik. nek bocor alus karo dapuran mak rugi aku. Ben ngene kok muni bocor halus. Iki kompo. Nek engko nek iki ban-bane bocor, diempak balikno sepeda iki pek-peken. Ngono. Iya to. Tenang lho. Tenang. Tekel omongan. Wes nagage aku wong Sampe sibuk. tak kompo bocor. Tak balekno. Duit kurang mbok balik tak pongot cang. Oke. Nagage aku iki apa sedang ngono acarane kok. Ya wis rokok endi. Kok panjang ngono. Iki nek ngedol kowe iki nek ora karo kowe ora tak dol 150 kok. Salah ya. Lho. Iki cangelane mok trimo rokok sakler. Masyaallah. Go. Ah, tak kowe kabeh. Wes, Wes, ya. Selamat sik Adil. Wes. Jajal tumpai sepeda malah kon ngompo bar. modal cangkem untuk kaya 50 karo rokok sebungkus. Lumayan. Cukup lah. Wes. Lah piye? Wes iki mung ngene ya. Aku tak ngedono kowe tok bes iki. DM. Iki rokok wis dhuwit iki susuk rokokku. Rokok rong bungkus, terus tak tinggal omah. Ini ki aku rantuk rokok bes. Modal tok. Wis ngene lho. Wis iki tak gawane kok. Walah. Kangen upahku. Tinggal ana. Ah, sarake ya, Bos. Rokok kok sarake kok. Ngene. Wes dilah salaman sik. Iya. Wes, ambung. Wis. Wes.